Monggo Asma Al-Malik niki dipun kaji dengan sudut pandang ilmu hikmah. Sinten tiyangipun ingkang kepengin mangertosi hikmah utawa fadilah dari Asma Al-Malik, mula ugemono dawuh walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Jadi awak edwi kudu ngerti hikmah dari Asma Al-Malik. Di antaranya adalah sapa wonge sing kepengin terbebas dari belenggu hawa nafsu, yoriyanduh mujado Asma Al-Malik. Sapa wonge sing kepengin duwe pengikut, nak cara wong dagang kepengin duwe pelanggan utawa konsumen sing akeh, sehingga dodolane Pak Yutur laris, ya gunakno Asma Al-Malik niki. Tapi syarat rukunnya awak dhewe ketika wirid dikir kudu memulai dengan kunci dari Asma Al-Malik niki. Nikilah kunci dari Asma Al-Malik. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah hadatima fi mulkillah. Niki dipun waos cakapipun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mimil mahabbah lami lutfillah liman manahahu kurbah kami lidat wa sifat ada apa ma madhu minal adat wa ma huwa am. Iki dipun wasak cakapipun. Ba'daniku kulolan panjenengan melakukan zikir la ilaha illallahul malik. Iki dipun wasak kata-katahipun sampai kulolan panjenengan kepanggih kalian Tritunggal. Nampun wonten dilanjut dengan zikir ya Allah ya Malik, sampai kulon jenengan saged manunggal dadi setunggal kalian titik utawa dhati diri. Nampun ngoten, segera untuk memohon kepada Allah sesuai dengan hajatipun. Nampun terus ditutup dengan penutupipun asma subhanallah astagfirullah adadam malakutillah dipun wasak cekapipun. Terus dipun lajengaken Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadil muntakhabil latif kasyibul kurub bi qudratil 'azimatillah wa 'azama fi mulkillah. Niki nggih dipun wasa cekapipun.